Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suasana rada mendem niki. Alhamdulillah mugi-mugi boten jawah ngaten nggih. Insyaallah Bapak Ibu sehat. Insyaallah nggih. Monggo kita awali pindah malih salamipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim wa syukurillah. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin Abdillah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wonten ngarsanipun para rawuh, para lenggah sami kakung Sumawana putri ingkang satu kinurmatan. Alhamdulillah wonten enjang punika leres menapa wau ingkang dipun aturaken, awake dhewe menika berpacu dengan sebuah kehidupan. Pilihannya dua, awake dhewe mati apa urip. Apalagi dalam kondisi pandemik seperti ini, tentu kemawon yang mempunyai hak prerogatif umur hidup kita adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ning do ngerti yo, awake dhewe kudu usaha supaya iso tetep urip. Nah, menika kedah kita usahakan bersama. Menika kita badhe ngancik bulan Muharram. Bulan apa, Bu? Pak? Muharram. Nek Muharram menika nek wonten kota tentunya berbeda dengan di desa. Nek wonten desa, nek Muharram menika blas ra wong rabi. Nek neng kota masih banyak. Nggih. Kebetulan saya wonten KUA Klaten Utara menika hari ini masih badhe ngijabke wonten sekawan tempat, termasuk di Al-Aqsa nanti ada 3 kali di Masjid Al-Aqsa. Nah, menika mungkin Bapak Ibu ingkang badhe ngijabke manten nggih sok kepanggih kula. Nggih, ning aja ijab dhewe. Nah, nggih. Lah menika Muharram insyaallah tesih kathah Bapak Ibu wonten kota ya. Tetapi desa pun boten wonten. Nah, menika bersama-sama yuk nek pun ngaji ngaten menika mindsetnya diubah. Padahal Rasulullah menika di Quran juga disebutkan, Allah menyebutkan bahwa 4 bulan yang baik wonten Islam menika ada 4. Napa mawon Bapak Ibu kudu ngerti lho ngaji kok. Napa mawon 4 bulan yang baik menika? Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, satu lagi Rajab. Nah, ini di Quran disebutkan menika cetha ya. Dados kita harus paham betul bahwa 4 hal menika bulan yang sangat dimuliakan oleh Allah selain bulan Ramadan. 4 hal menika, bulan menika nek jenengan nindake tumindak sing apik, pahalanya dilipatkan. Ning nek jenengan tumindak Allah, ganjarane akibate ya luwih akeh, lebih banyak. Ning Hadis wonten hadis Bukhari disebutkan lagi, saapik-apike wong poso selain bulan Ramadan adalah di bulan Syahrullah. Bulan Syahrullah niku menapa? Yaitu bulan Muharram. Jenengan nek poso di bulan Muharram, pahalanya itu lebih baik di bawahnya bulan bulan puasa, bulan Ramadan. Terus sholat yang sebaik-baik sholat setelah sholat wajib adalah sholat tahajud, sholat malam. Loh, ini hadis Bukhari ya. Dan terus kenapa di bulan Syahrullah Muharram itu justru bulan Syahrullah, bulan yang dimuliakan oleh Allah? Pramilo ada sunnahnya setiap tanggal berapa nek suro niku siang tanggal 10 Asyura ya, di tanggal 10 niku disunahkan untuk kita berpuasa karena di situ perjuangan para nabi termasuk nalikane Musa dan Fir'aun itu bisa niku di tanggal 10 Muharram. Nggih, diagendakan, dihitung nanti tanggal sedoso menika disunahkan kita berpuasa. Nah, di bulan Muharram menika ingkang bagel adalah muhasabah. Nek tahun baru niku muhasabah. Awake dhewe menika tambah hari, tambah bulan, tambah nom napa tambah tuwa? Napa ya rumangsa? Oh, kok rasa? Kadang kala ora rumangsa. Rumangsaku nom wae begitu nggih. Ya ini kadang kala kita merasa diri kita itu kok merasanya muda, tetapi nyuwun sewu, ning nek dalam urusan ibadah ojo merasa tua loh. Kadang kala urusan ibadah terus merasa tua. Ya mbah, salat nang masjid wis tua wae ning omah ae. Ora kuat laku lah. Merasa tua. Ning nek ya mbah nang alon-alon mbah. Nah, ngono ayo wah, yo jajan ayo wah, Masya Allah. Ning nek urusan perut, urusan ngene kaya cah nom-nom dhewe. Nggih. Nggih, apalagi ngibing dan sebagainya menika dolan lah menika monggo kita berusaha di bulan Muharram menika ada perubahan yang ada diri kita. Kita kemutan nggih, ibu-ibu terutama nalikanipun tesih enom ngono nggih, tase niku isine napa? Parfum. Engko nek wis diana isine napa? Popok, nggih, dan siji ya popok. Engko nek wis 50 60 kaya awake dhewe jenengan nika mesti isine napa? PPO, Remason. Nah, aduh. Wis pokoke lengkap. Nggih, kados wonten Quran surat Al-Hajj ayat 5 niku pun cetha nggih. Niku gambarane awake dhewe nggih. Biyen nek isih bayi lahir niku ora nggawa apa apa. Nek sampeyan nek wae bali ya ora nggawa apa apa. Terus di usia 60 75 tahun di Quran surat Al-Hajj ayat 5 menika disebutkan manusia akan kembali seperti bayi. Nek dalam bahasane iso pikun. Nah, yang ada berusaha main orang pikun piye? Ya salah satunya adalah ngaji, maos Quran dan sebagainya. Karena pikiran kita harus jalan. Nek pikirannya pun mandek, terutama kadang-kala nek wong do pensiunan ngono kuwi wis andhe bar ngono kuwi wis rasane kaya piye-piye ngono lho. Padahal urip selalu berjalan berjalan. Pramila ampun ngantos kita stagnan, harus berusaha untuk hidup. Lah wonten enjang punika kita belajar bersama bagaimana kita hijrah, kita berubah, kita adalah al-hijratul amali, hijrah dalam beramal. Kadangkala awake dhewe sok rumangsa beramal ning kadangkala amale ora pas. Bener ning ora pener, enten boten? Enten. Sedekah kuwi apik. Bener. Ning sing nyeki karo diuncalke. Nah, nggih pener mboten? Nggih mboten pener. Nah, menika kadangkala ini kita harus bener ya pener niku ibadah. Ada satu kisah nggih. Ini sebuah kisah dari seorang ulama besar, Syekh Imam Al-Ghazali, pun tepang dereng? Mumpun nggih, nek Ghazali tanggamu kae. Heeh. Nah, niki Syekh Imam Al-Ghazali menika seorang hujatul Islam. Dia perubahan peradaban di abad kelima menika, khalifah. Dia seorang ahli tasawuf dan seorang ahli fikih. Suatu ketika Imam Al-Ghazali menika nembe salat. Kados jenengan nek salat. Nah, nalikanipun salat menika adiknya Imam Al-Ghazali menika adalah Imam Ahmad. Dia juga seorang ulama. Nah, nalikanipun salat Imam Al-Ghazali menika adike ternyata niku metal, medhot dadi jamaah, metu. Adik pun nate dereng jalan imam makmume medhot, pun nate dereng? Apa jenengan pun nate medhot dhewe malah? Oh, batan nggih benten, niki medhot dhewe. Lah. Oh, imame suwan lek-lek. Aku medhot. Loh, iya kan? Loh, ini Imam Ghazali menika pirsa. Oh, nah, setelah selesai sholat, pramila dipun wuruki adikipun menika. "Wahai adikku Ahmad, kowe mau kok sholat kok medhot nopo? Apa salah masmu kuwi?" Akhirnya dijawab oleh Imam Ahmad, "Wahai kakak Imam Al-Ghazali, nyuwun pangapunten, kula wau medhot mergae kula niku mboten gelem diimami oleh jenengan." "Loh, kok ora gelem ngopo?" "Jenengan niku klambine reget gepak geteh kabeh. Moh aku ngimah diimami. Jenengan ora sah, ora pantes jadi imam." Imam Ghazali diam, dia tidak marah, tetapi dia diam. Kok bisa ya adikku seperti itu ya? Kemudian setelah dia diam merenungkan diri, dia tahu jawabannya. Oh, aku mau nalikanipun dadi imam menika dalam pikiranku tidak sholat, tetapi saya baru menyelesaikan sebuah kitab tentang haid, tentang nifas dan sebagainya, dan itu terbawa ketika saya sedang sholat. Maka ditanyakan ke adiknya, Imam Ahmad, "Bener lah aku mau ngene kok kowe ndelok bajuku darah, padahal bajuku ya resik?" Maka jawabnya Imam Ahmad nopo? "Sodaqta ya Akhul Ghazali." Loh, kira-kira awak dhewe nek salat ya wis tau mikir liyane salat pun nate dereng? Kerep mana? Yo kelingan utang. Yo kelingan. Waduh, bahkan kunci wae yo kelingan. Nah, ini. Nah, ketelisut ya. Lah, sak nika menika lajeng Imam Al-Ghazali lajeng, "Gurumu sapa kowe tak iso ngerti? Aku ana, aku pengen meguru." Akhirnya, oke, nek jenengan kersa, wahai kakakku, diajaklah di pinggiran kota Madinah. Meniku ada seorang rumah kecil di pinggir kota itu, namanya Syekh Al-Utaki namanya. Syekh Al-Utaki niku seorang ulama tapi di pinggir jalan. Nek kowe ade yo kiai pinggiran ngono kuwi. Nah, menika. Nah, menika terus didatangi, salam, assalamualaikum, salam. Akhirnya Syekh Utaki justru malah munduk-munduk. "Wahai Imam Al-Ghazali, ulama besar, kok dolan nggih kula, wonten napa niku?" "Wahai Imam, saya menika tadi terkejut. Adikku perkembangannya cukup baik, ilmunya kok baik, iso ngerti ana sing jero atiku salatku kaya ngono kuwi." Akhirnya Imam Al-Ghazali, singkat cerita, beliau itu meguru dengan Syekh Al-Utaki. Tetapi Syekh Al-Utaki menika keberatan sebenarnya. Kenapa seorang guru besar kok karo aku? Tapi ya setelah diterima, pelajarannya nopo, Bu? Satu adalah Imam Al-Ghazali disuruh membersihkan rumahnya Imam Syekh Al-Utaki itu tidak dengan alat, tapi dengan tangannya sendiri. "Bersihkan rumah dengan tanganmu. Engkau sanggup, wahai ulama besar?" "Sanggup." Wah, namun ketika dia mulai mau membersihkan, tangannya ditarik. "Ta'al Syekh, kesini enggak Syekh." "Tidak usah. Ini pelajaran saja, awal sebuah pembelajaran bahwa ternyata seorang Ulama besar pun itu tidak sungkan untuk belajar dengan orang yang kecil. Yang kedua, bahwa seseorang manusia itu pasti mempunyai sebuah kesalahan. Sehingga dengan kesalahannya apa? Dia mampu dengan tangannya sendiri untuk membersihkan kesalahannya sehingga amal itu bisa diterima Allah Subhanahu wa taala. Apa yang diambil dari kisah ini? Bahwa awake dhewe itu kadang-kala, nyuwun sewu, sudah merasa sholat, ananging sholat awake dhewe iki kadang-kala seorang mikirke akhirat ning isih mikirke dunya. Leres mboten? Jenengan nek salat kelingan Gusti Allah napa kelingan liyane? Oke, liyane. Nah, menika disindir Allah, Bapak Ibu, wonten Quran surah Al-Baqarah menika ayat 199. Sering kula aturaken, kula kalau masih ingat ya. Rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Rata-rata wong niku ndonga karo Gusti Allah menika hanya melulu kehidupan di dunia. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq, ning akhirate do dilalekke. Itu kebanyakan, sehingga pikirannya itu cabang menjadi dua, bukan tawazun seimbang, tetapi menjadi condong sebelah, yaitu di dunia. Padahal walal akhiratu khairu wa abqa, kehidupan akhirat itu kekal abadi. Contoh, nek ndonga niku ampun donya. Misalipun, "Duh Gusti Allah, paduka paringi dhateng kula putra ingkang soleh solehah." Ampun ngantos mandek teng mriku. Nek mandek neng kono, iso anakmu kuwi soleh solehah neng soleh secara pribadi, neng karo wong tuwa ora ngerti. Enten banyak salate sregep apik, ning karo wong tuwa isih wani, isih bangkang, bahkan ra ngerti karo wong tuwa. Jangan salahkan anak, mungkin salah dhewe, dongane ya salah. Dados nek ndonga Gusti Allah ki dunia akhirat di bawah. "Duh Gusti Allah, paduka paring kula putra ingkang soleh kanthi soleh menika celak dateng paduka ya Allah, celak dateng panjenengan," sehingga kanthi makaten menika saged mahanani dateng keluarga, tiang sepuh, lan sedaya kemawon. Dados akhiratnya dibawa sehingga nanti dia itu menjadi anak yang benar-benar solehnya tidak hanya untuk dirinya sendiri, tetapi bagi semuanya, termasuk orang tuanya. Loh, kadang-kala anak ngoten niku ya sok sebab akibat lho, Bu. "Kok anak tok ya ora ngerti karo aku?" Mergane napa? Lah, jenengan awake dhewe ya ora ngerti karo wong tuane dhewe kok. Dadi kowe nek ngono kuwi ya aja nyalahke tok, ning kiblat ndelok awakmu dhewe. Muhasabah di bulan Muharram menika. Melihat diri kita, aku karo wong tua ya ora patek ngerti. Nek wis mati ya wis mati wis. Padahal tidak seperti itu. Tiang sepuh wis mati, mati niku tidak mati, dia mati secara jasad dia, tetapi secara rohiyah dia masih hidup di alam kubur. Mereka masih melolong-lolong minta anake, anake done ngendi, tok ora ndongake aku, tok ora nyodakohi aku. Menika yang sepuh dhewe niku do ndelok, do nglongop-longop jaluk awake dhewe. Walaupun amaliyahnya sudah cukup, tetapi ini anak itu Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Mereka seneng, ya Allah, ra sido disiksa malaikat mergo dongane awake dhewe. Terus ana sedekah, oh iki sedekah nggo masjid SMP Muhammadiyah ning tak nggo wong tuaku niku insyaallah pasti sampai pahalanya ke orang tua kita. Loh, menika sehingga jangan suka menyalahkan anak dhewe nek awake dhewe ngeyel, ora ngerti, salate mbangkang, yo ndelok awake dhewe. Pramila menika pentingnya jangan sampai robbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Termasuk ning donga, "Duh Gusti Allah, pating paduka paring awake dhewe niku sehat ya Allah, terhindar corona ya Allah." Ning aja mandek ning kono. Diteruske diparingi sehat, terhindar dari corona sehingga kula saged ngibadah dateng paduka, Duh Gusti Allah. Kula saged celak dateng paduka, syukur usaha menika dibawa Allah di dalam kehidupan kita. Nek ngaten niku awake dhewe niku bakal mantep. Uripe niku awake dhewe niku ora gampang nesu, ora gampang muring. Bapak Ibu tesih gampang nesu mboten? Jujur mawon ayo. Tesih. Ibu-ibu kalih bapak nggih nesu, Bu. Lah biyen sing milih ya sapa? Milih-milih dhewe dinesono-nesoni dhewe. Lah ampun, ya. Ayo berubah. Hidup kita itu hanya sebentar. Yuk bersama-sama ngelingi zaman biyene, ya. Nah, makanya saling-saling dan saling hubungan kekeluargaan menika karena hidup kita adalah di dalam keluarga. Maka keluarga dibuat yang baik, dibuat ingkang santai. Sandarkan semuanya kepada Allah. Ojo gampang nesu, ning gampang oh saling menyalahkan diri sendiri. Kira-kira Bapak Ibu akeh menangi dhewe apa akeh ngalahe? Alhamdulillah nek akeh ngalahe niku berarti akeh kalahe. Ora pilihan kok akeh kalahe. Oh. Lah nggih. Jenengan niku pun dikei contoh jeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nalikanipun jeng Nabi menika selepas dari dakwah, Nabi niku kondurin dalu. Dalu menika ning Nabi niku kebiasaanipun nek kondur menika mesti gawa oleh-oleh. Bu, Bapak nek kondur gawa oleh-oleh mboten, Bu? Mboten beto. Lah niki Nabi niku kondur niku mesti beto oleh-oleh nek dari manapun dakwah niku. Nah, niku ternyata dia pulang jam 12 itu belum bawa oleh-oleh, akhirnya berputar dia di Masjidil Haram, di Ka'bah, dia melihat ada sebuah batu, digawa batu kuwi mulih, batune kok apik. Nggih, mung watu ora apa-apa, Bu. Pak, mungkin nek kondur nggawa gawanen watu. Wah, oh, apa Pak watu? Wah, ini ke oleh-oleh, istrinya senang. Lah ketika sampai di rumah ternyata sudah malam, didodoki tidak mireng istrinya Aisyah menika, tidak dengar. Akhirnya nek kadang ora denger Rasulullah niku tajeng sare ning ngarep pintu. "Pak, nek kira dodoki nang omah ra krungu, kira-kira nesu napa lunga, Pak, malah golek omah liyane, Pak." Lho, lho, pripun? Wong jenenge wong Jawa turu ya nek jan keturunan ki ya ora krungu tenan kok. Lah, nek jadi suami yang soleh menika mengerti, "Oh, bojoku lagi kesel, oh, anakku lagi kesel, aku tak turu nang ngarep omah rapopo." Nah, ning aja golek liyane. Ah, golek omah liyane sing buka sapa ae ngono. Golek hotel. Mboten, suami yang baik tetap menunggu di depan. Nah, ketika pagi hari Siti Aisyah, Rasulullah kan biasa bangun sholat malam. Niku Aisyah kaget ketika jam 2, 2:30 menika bangun, kok di sampingnya tidak ada jeng Nabi Rasulullah. Akhirnya terbangun, dia langsung ke depan pintu. Dibukalah pintu, betapa terkejut jeng Nabi itu tidur di depan pintu. Nah, bukannya Nabi itu langsung muring-muring, justru Nabi ketika tahu itu bangun langsung berduduk di hadapan Aisyah, langsung, "Aku njuk ngapura wahai istriku, aku kok kemalaman ketika saya datang." Aisyah juga demikian, justru Aisyah juga nyuwun pangapunten jeng Nabi, kula kok nggih kelalen keur tidur. Kira-kira bapak ibu pun nate dereng rada antuk-antukan padha njuk ngapurane, pun nate dereng? Empun nek bodo. Nek bodo tok lho. Oh iya, saling malah saling njuk ngapura, nyuwun pangapunten lah menika sae, Bapak Ibu. Pramila riyen pun kula aturaken to, Bapak Ibu, dalam keluarga itu adab Rasulullah niku nalikanipun kundur hadiah mencium tangan suami. Pun ditindakake dereng, Bu? Alah, embo. Nggih, nek sing kundur niku bapak, nek bapak ibu teng dalem, bapake kundur, Pak, niku jenengan nggih kudu nyontoni, goleki garwane, tangane ditokke, "Assalamualaikum." Nah, men dia, nek istri yang baik bukan begitu, bukan sebelum ditokke, dia sudah mencari suaminya. Langsung, "Waalaikumsalam, suamiku," dicium tangannya, Masya Allah. Oh, surga dunia tenang. Nggih, anak mulai, "Assalamualaikum," salam, tak ketok. Lungguh karepmu, ngombe karepmu, turu karepmu. Pun nate ngaten, Pak? Pun nate dereng? Ora disambut belas pun nate dereng? Kerep malah. Nggih, kecuali Pak Wildan, insyaallah mboten niku nggih, mboten beda. Wah, iya kan? Disambut. Iya, Rasulullah itu kan begitu, kalau pulang tuh disambut istrinya. Tetapi kalau istrinya pulang, suaminya di rumah, maka istri juga mencari suami. Suami dicari, kemudian dicium tangannya. Siap, Ji? Ibu? Insya isin, arep bojone we isin karo wong liya salam-salam. Lho ampun, corona kok, Mas. Arep bojone ora ana corona-corona. Kalau suami istri itu ya, monggo. Ini adalah kenapa? Kalau kita mencium pasangan kita, tangan kita, maka bergugurlah dosa-dosa kita, bergugurlah dosanya dewe. Enten boten wong nesonan lajeng mencium tangannya? Enggak, prek. Salaman barang. Ora gelem, wong lagi nesu kok. Ah, sudi. Lah ini bersama-sama yuk, nek pun ngaji niku nambah ya, bertambah menika ya. Nah, kemudian yang kedua adalah hikmah dari cerita tadi apa? Adalah jangan jangan menjadi orang yang egois, orang yang sombong, peh ilmune dhuwur, lajeng terus merasa dirinya paling paling hebat, paling jos dan sebagainya. Egois namanya. Ya, Rasulullah memberi contoh. Bahkan dalam buku yang saya dapatkan, mungkin Pak Wildan dapat apa enggak, dari Arab Saudi. Itu adalah pedoman petunjuk seorang muslim. Gratis saya itu dikasih nalika pulang pulang ke Indonesia itu, dari bandara itu dikasih itu satu satu buku itu, pedoman muslim itu, etika Rasulullah dan sebagainya itu. Masya Allah, lengkap itu, hebat sekali itu, gratis nggih. Ning jenengan kudu munggah ngaji sih kowe itu gratis. Dan nek Indonesia tuku ya itu gratis. Banyak ternyata, banyak kitab-kitab yang diberikan ketika haji itu. Salah satunya Nabi niku boten seneng kalau ada temennya itu menunduk-nunduk begitu, tidak mau sahabat itu. Makanya bahkan ketika ketika beliau datang pun tidak boleh ada orang terus berdiri terus menyambutnya, nggak mau. Rasulullah tidak memberikan contoh, disuruh duduk, nggak usah. Jadi beliau itu takzimnya, tawaduknya, masya Allah. Ya, jadi dia seperti sama dengan yang lainnya. Dia merasa dirinya adalah tidak boleh dilebih-lebihkan. Yang dilebihkan, yang dibolehkan hanyalah Allah Subhanahu wa Taala. Hebat. Ini Kanjeng Nabi sebuah contoh. Ning kadangkala awak dhewe rada pinter sithike kemethak. Enten mboten teng desane dhewe? Nggo sing dadi imam yo kudu aku. Padahal wacane template. Iya kan? Nah, ini kadang banyak itu. Aku wis tuwa kok, aku tuwa dhewe kok le. Imam iki ra kudu tuwa. Yang menjadi imam di masjid itu syaratnya tidak harus menjadi tua, tidak tua, tua ini nomor keri. Nah, yang pertama itu bagus bacaannya, hafalannya paling banyak. Itu diutamakan. Bahkan ketika ada anak muda yang hafid Quran, monggo dipersilahkan. Kemudian baru nek podo hafale, baru ilmu agamanya. Kemudian baru mukimin, kemudian tua itu nomor keri. Ya. Nah, ini penting juga. Ning kadang-kala, nyuwun sewu, dhewe iki yo nek wong desa ngono ku sok menghormati tamu yo dipersilahkan nggih, monggo imam. Ning kadang-kala tamune yo sok ora tek ngerti yo terus maju wae, padahal ora tek apal. Alah, nggih no, apa nate manggen kula manggen enten tamu amu kula persilakan monggo, boten Pak Iksan, boten jenengan, kula nggih menghormati, monggo ndelah gelem imam. Hal niku mboten rampung-rampung nggih maca Al-Kafirun, wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidun. Lakume kapan iki? Ora lakum-lakum iki piye aku? Ora ditutup lakum. Lho, kok baleni nawu terus terus mandek, baru ganti. Ganti-ganti ayat, ganti surat, ganti ini aku Allah, Allah somad, ya ora apa-apa aku. Allah mboten kondur. Nyuwun pangapunten Pak Iksan, kula mau kok klentu, jenengan mboten benerke, ajeng kula benerke jenengan kok bingung dhewe. Ah, lha nggih. Nah, niku. Ya kadang-kala kan nggak anu apanya, kadang-kala ini kepedean kita ketinggian ya. Lah, makanya wong niku sing apik niku iso nepake karo awake dhewe begitu. Itu bagus ya. Ya, inilah yang penting, Bapak Ibu sekalian, sehingga kita jadi wong niku enjoy enjoy saja. Urip pisan ning donya kok digawe stres, digawe nikmat, digawe indah, ora gampang nesu, ora egois. Nek wong niku merasa tidak egois, pasti ora gampang nesu, udah pasti. Ya, ibu-ibu contoh yang paling gampang setiap hari aja. Ibu pagi hari habis subuh wis goreng, wis masak, nopo-nopo siap, sarapan pun siap. Garwane niku ndelala ora gelem sarapan, selak kesusu mangkat. Kira-kira lambene muni napa meneng? Bu, lambene muni napa meneng? Wah, ngomong. Lah nggih to. Lho, oh, padahal garwane ya selak kesusu tenan, oh, baru ya garapane nggih akeh. Nggih Pak Darwanto selak ngecek sekolahan barang misalipun, wah, selak ana siswa bermasalah, aku kudu esuk mangkat. Sarapan, Kang. Oh, kosek esuk engko wae, wah. Lah, kadang-kadang kita muni-muni. Padahal kita dibuat biasa aja, alhamdulillah. Mungkin suamiku selak pergi nggak apa-apa. Mudah-mudahan di sekolahan itu sarapan ngono. Nggih, nah ora yo alhamdulillah malah tak pangan dhewe, aku tambah lemu. Enak wae begitu, urip kok rasa-rasa muni-muni, biasa-biasa saja. Iya, hidup itu tidak nikmat. Kok diblonjo sithik, alhamdulillah ya Allah. Kok nanti diblonjo sithik, Bu? Kerem kok kerem malah. Aja kerem-kerem. Aja jujur-jujur kok. Nggih, diblonjo sithik alhamdulillah. Ndelok sithik mau 200.000. Ora apa-apa, Bu. Sesasi 200, Pak. Heeh, ya engko tukoke kerupuk ya, Pak, lumayan sesasi. Oh, es nikmat saja hidup tuh, nggak usah gayo rembulan. Semuanya dijalani dengan nikmat. Ya, itu hidup, sehingga orang itu akan merasakan bahagia kehidupannya. Nah, itu, nah, begitu tadi yang kedua tidak ada egoisme. Yang ketiga dari hikmah tadi adalah kadangkala orang itu mohon ampun kepada Allah, air mata ini harganya kadangkala mahal. Ning nek awak dhewe kokean dosa, istighfar karo Gusti Allah menika kadangkala air mata tidak mau keluar. Ning nek kelingan utange akeh, niku air mata mau cucur. Astagfirullah. Astagfirullah ya Allah, utang akeh ya Allah. Mungkin bisa bayar SPP Gusti Allah. Utangane air mata meleleh. Ning nek dosane akeh, menteles. Wes ora gagas blas. Salat ya wis mbok kusuk mbok ora, dan sebagainya. Pramila istighfar yang pertama kali Rasulullah itu mensunahkan, Ustaz tadi Hidayat, kemudian apa? Semuanya Arifin Ilham. Istighfar yang pertama kali ketika pada sholat adalah mohon ampun kepada Allah. Nalikanipun sholatku mau khusyuk apa ora? Dieling-eling, "Duh Gusti Allah, astagfirullahaladzim, ya Allah, mohon ampun nalikanipun sholat kula wau kula dereng khusyuk, Duh Gusti Allah." Itu pertama kali. Ojo istighfar pertama kali astagfirullah ning kelingan liyane. Ning kadang kala ada okah liyane. Orang gak sholatmu paspor durung. Wah, niku ini adalah bagaimana adab lho, monggo. Nek sholat niku ngaten niku, astagfirullah, ya Allah. Mudah-mudahan sholatku diterima, ya Allah. Itu pertama kali begitu dulu, mohon ampun kepada Allah, joyeng sing liyane sih. Dosaku akeh dan sebagainya. Meniko niko penting, Bapak Ibu, karena ini adalah bagian istighfar. Terus nalika ba'da sholat niku dikire ke ade itu senang cepet napa suwe? Sedang-sedang saja. Subhanallah ya aja cepet-cepet. Subhanallah, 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 subhanallah. Lapar, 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 lapar. Kowe iki gambleh apa dikir nek Gusti Allah ngono no. Ya, harusnya dengan makna. Makanya ada tadarru'a wa khufyah di Quran itu. Dengan tadarru, tadarru itu kan nganggo hati. Dikirnya nganggo hati, tidak sekedar lisan yang bicara. Hah? Subhanallah, Maha Suci Gusti Allah. Subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Alhamdulillah ya Allah diparingi sehat. Alhamdulillah, alhamdulillah diparingi anak soleh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Syukur karo Gusti Allah diparingi urip. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ngelingi. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Gagas artine blas ora. Nah. Ya tesih ngaten niku. Terus-terusno. Lah, monggo ngaji ki nggo berubah. Hijrah, ayo berubah. Mulai hari ini nanti. Ya, makanya hadirkan Allah. Makanya di Quran disebutkan fa'aqim wajhaka fid dini hanifa. Nek kowe ajeng salat wajahmu kuwi adepno Gusti Allah niku fid dini hanifa, dengan lurus. Lah, makanya dengan lurus itu dengan siap, persiapan wudunya dibenarkan dan sebagainya. Wa waghsilu wujuhakum, ha? Harus dengan benar dan sebagainya, itu fungsinya itu. Iya, bukan sholat selak kesusu, ndang-ndang, jenengan wis komat mlayu rasa, ora itu. Sunahnya di tarjih juga banyak, nggak boleh lari, biasa saja. Karena kita mau menghadir menghadap Allah, ya. Nggih. Nek pun haji kelingan nalikanipun wonten Arab Saudi menika, wis ngaku ting tak ting tak ting, wis cepet lah jamak warna arep Masjidil Haram nika. Iya kan? Mlakune do cepet-cepet. Indonesia timi timi, Indonesia ki timi timi, mlakune alon-alon wae tuntun ae. Lah, nggih niku Indonesia. Wong kok ngendi aturke wae mlaku kaya jagjuk-jagjuk kae, malah sikile gak ide iso. Nah, menika bisa menggambarkan bagaimana orang itu, bagaimana semangatnya dalam beribadah. Makanya dalam berhijrah ini adalah pertanyaannya, Bapak Ibu sudah bisa merasakan belum nalikanipun beribadah kepada Allah? Pun rasake nikmat dereng nalikanipun ibadah? Pun dereng? Embuh, ora ngerti, Mas. Nggih ta? Salat wis ngrasake salat penak napa dereng? Ayo, nek sone salat wis. Nek nang masjid niku pun rasake nikmat napa rada kepeksa? Nikmat. Ning nek imame suwe? Oh, jare nikmat kok grundel, ora itu grundel. Nek wis nikmat niku karena nikmat kenapa? Karena fa'aqim wajhaka, karena menghadap Gusti Allah. Gusti Allah siapa? Tuhan kita yang kita cintai. Jadi rasanya wong seneng karo seneng. Ojo gagas imame, gagas Gusti Allah. Nggih, imame elek. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Waduh, al-mulk suwe iki ya. Oh, iki nang ati wis mulek-mulek iki. Mas Wildan kadang ya Allah. Mas Wildan iki suwe aja Mas imam ya. Pertanyaannya apa ayat siji tok ngono. Adalah Allahu Akbar. Walhamdulillah wong ati siji tok dah. Ora sida muni-muni malah alhamdulillah. Wah, lagi kadang kadang begitu kan ya. Ya ini. Nah, ini kadang ya menikmati ibadah kita belum bisa, ya. Kalau kita sudah menikmati ibadah itu enak sekali pokoknya hidupnya. Karena apa? Setiap awalun bi awalun ibadah diawali dengan bismillah. Nek wis bismillah niku nikmat. Ajeng Ahad pagi, bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Jadi ketika Ahad pagi itu juga merasakan nikmat ibadahnya, mendengarkan ngaji dan sebagainya. Saking nikmate turu. Enten boten? Oh, enten. Jenengan pun nate ngaji pun nate karo turu? Ah, lha pun tak ya wis. Wah, nggih saking nikmate kok Jumatan, bapak-bapak ya padha teklu. Ande kok TV alhamdulillah, mulai meripat medun. Tek tek. Nah, ini saking nikmati ibadah, tidak apa. Nah, yang penting adalah ini bismillahirrahmanirrahim itu. Nikmatnya ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala apapun diri kita sehingga rasanya merasa nikmat. Maka ada diriwayatkan oleh Ummu Salamah bahwa Ummu Salamah itu sering menyampaikan bahwa sering mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu dungo nek bibar subuh, Bapak Ibu. Yo diapalke nek dungo bar subuh. Ya. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. Pun apa? Alah, masuk belum lah. Monggo bareng-bareng nggih. Allahumma, monggo. Inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalam. Alhamdulillah. Yo sarang di depan. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. Menika wonten kitab Syu'abul Iman ya. Ada rujukannya resmi ya dari Imam Al-Baihaqi. Dados menika doa Rasulullah menika mengandung syarat ingkang banyak. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Duh Gusti Allah, paduka paringi dhateng kula ilmu ingkang manfaat. Banyak ilmu di dunia ini kadang tidak manfaat. Jenengan lihat, nek wong niku senengane ndelok sinetron, kuwi banyak ilmu. Piye carane selingkuh? Piye carane jahili kancane, jahili tanggane. Nggih mboten? Jenengan nggih ndelok sinetron mboten? Alhamdulillah nek mboten. Lah niki lho. Ini bahaya lho. Niki oh, mboten nate ndelok maksudnya. Lho, mak opo didelok. Lah ini adek iki nek ndelok sinetron padha awak dhewe, adek iki ya sinetron jane iki. Iya, kita lihat anak, suami, istri kita, kalau lihat itu, itulah ilmu yang membuat kita jadi kalau nek ndonga niki ilmu nafi'ah, jadi ilmu itu jadi masuk. Anak-anak kita lihat ilmu, piye carane ya? Hah? Ketika lihat ada Joko Wulan dan sebagainya itu, nah itu kan di sinetron SCTV niku, enggak tuh kisah kasih di sekolah niku. Loh, aku ora ndelok aku. Wah, aku ora ndelok maksudnya wong krungu. Ya, kisah kasih di sekolah ngono kuwi. Ndelok lagune kuwi lho aku. Lah itu Joko karo Wulan terus oh, kena petasan terus mripate lara kuwi ya. Oh, nonton ya. Oh. Lah itu kan. Wah, cerita. Lah aku diceritani. Lah ya ini ada pelajaran kadang-kala awake dhewe nek ora iso nah, memilah lan milih dan delok-delok anake dhewe kena niku. Kehidupan hubud dunia yang mereka melihat itu dianggap benar alibi kebenarannya, padahal itu jauh dari nilai kebenarannya. Makanya itu berusaha kita donga Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Duh Gusti Allah, paring kula ilmu ingkang manfaat. Awake dhewe nalika pun ngaten jalan di suatu tempat melihat orang minta-minta. Kalau kita donga itu ada ilmu ilman nafi'ah. Jadi orang kita ada rasa muncul, "Ya Allah, aku bersyukur ya Allah tesih kathah sedherek-sedherek kula ingkang jaluk-jaluk ingkang boten gadah. Kula nyuwun ya Allah, alhamdulillah." Delok kancane sing do loro, "Alhamdulillah Gusti Allah kula dipun paringi sehat." Niku ilman nafi'ah, sehingga rasa syukur ibadahnya jadi mantep niku dari doa ini. Jangan dipandang enteng. Alhamdulillah Allah, kae kok ngaji kok selonjor ya Allah, alhamdulillah aku isih tetap silo ya Allah. Merga apa? Kae keju ya Allah. Udah iya. Oh, makanya niki lho. Oh, yo kabeh ki yo ora angel lho, sila terus ki yo ora lho. Wong keju kok yo terus selonjor ngarepan nganggo sluku-sluku bathok barange diceti-ceti. Oh, nggih. Ini juga ilman nafi'ah, syukur Gusti Allah. Rasa bersyukur atas nikmat ingkang dipun paringaken dhateng kita. Sehingga rasanya mau merasa alhamdulillah karo alhamdulillah. Itu ya. Yang kedua adalah warizqon wasi'an. Ya Allah, diparingi rezeki sing kathah. Loh, ini ku ndonga rezeki niku mboten namung duit. Leres mboten? Rezeki niku kesehatan, diparingi gampang sing nyambut gawe, diberi keselamatan dan sebagainya. Niku rezeki Gusti Allah. Iya, kadang kala begitu. Kadang kala kok kita kosong nggak nyongko-nyongko ngaten nggih. Nggih. Iya. Oh, tadi seperti tadi malam saya juga, ya Allah, itu bukan bagian doa mungkin ya. Ya, nalikan saya nyetir mobil niku gandeng ngarepane ana apa jenenge? Oh, ana seberangan jalan ning Galmas menika, seberangan jalan kan mesti butuh Pak Ogah nggo duit. Aku golek duit tuh tak telang-tiling. Oh, ngerti iki ngleyor dhewe. Arep nabrak mobil parkir ngarepe. Lah nggih, tapi begitu langsung setir itu sama minggok dhewe terus. Srit itu sama minggok. Astagfirullahaladzim. Itu hanya jarak 10 cm paling ndak itu. Sudah bisa gleor begitu. Alhamdulillah ya Allah. Ana lang-ilang duit ra ketok ngene wong malam masalah. Dilang-ilang nopo iki pira 2000. Nek kalau 20.000. Lah wong nang mriku enten 10-an, 20-an, 2000, masalah tak gogo-gogo tak ngenake. Wah, ternyata ya 20.000 tenan je. Lah menika kadang. Lah ini rezeki ya. Itu masuk rezeki juga, jika tak liorke ternyata bener, oh, ya Allah. Nanti itu bagian yang tidak disangka-sangka, kadang ada orang tok enggak merasa itu rezeki, keselamatan itu rezeki yang diberikan Allah. Sehingga monggo DDP kali Gusti Allah niku penting, warizqon wasi'ah. Kemudian yang terakhir adalah wa amalam mutaqabbala. Duh Gusti Allah, paduka dateng kula amal ingkang dipun tampi. Kita itu was-was loh. Kadang-kadang amalnya ditompo apa ora ngerti. Nanti pun kula aturaken di surat-surat Al-Ghaziyah. Amilatun nasibah. Apa nanti? Apa nafal? Amilatun nasibah terus ya? Tasla naran hamiyah. Ya kan? Amilatun nasibah, wong iki rumangsa amal iki ditampa kabeh. Padahal tasla naran hamiyah, justru amalmu kuwi mlebu neraka. Iya. Amal rumangsane amale apik, padahal amalmu kuwi mlebu neraka. Kenapa? Karena sudah tidak sesuai dengan syarat dan rukun sebuah amal. Iya kan? Sedekah, kita merasa sudah sedekah. Ning nalikanipun mboten ditulis sedekahe gresula. Dan ditulis jenenge Pak Iman sak yuta ora, lho jenengku kok ora ono. Kadang kala protes, ya kan? Sudah tidak ada nilainya, ya. Salat, Allahu Akbar. Waduh, kleru iki mau. Nah, gitu, kelingan liyane. Nah, itu. Ya, ini kan ya. Makanya kita selalu was-was. Wong seorang mutakin itu namanya warok. Salah satu takwa itu warok. Warok itu penjagaan. Penjagaan itu apa? Bagaimana kita was-was. Beramal itu jangan terlalu meyakinkan diri. Karena setiap apapun itu adalah karena ridhone Gusti Allah. Pramila nek jenengan beramal, kita semuanya jangan minta surga, juga jangan minta pahala, tetapi minta ridhone Gusti Allah. Lah, mboten. Nek jenengan, "Duh Gusti Allah, kula nyuwun surga." Nek Gusti Allah ora ridho, ora iso. Sing di surga sapa? Ah, Allah. Nah, pramila setiap amal pun kenapa di Bismillah itu, kenapa ada Bismillah? Sebab wurudnya salah satunya itu segala sesuatu ada karena semuanya milik Allah. Jangan pernah minta pahala. Ojo terlalu tergiur dengan pahala. Engko kok nang ngene kok diampuni dosamu setahun. Ojo tergiur itu. Enggak usah tergiur. Jalankan saja. Saya ingin mengharap ridhone Allah. Oh, mesti dikai. Udah otomatis. Nah, itu hanya sebagai apa, stimulan saja. Tetapi endingnya harus kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulai hari ini diyakini ya, beramal harus harus kita was-was juga, sehingga nek ora ana campur tangane Allah, amale dhewe ora ana nilaine, percuma aku ngaji ning kene, ketoke yo ikhlas, yo amale yakin ditampa, ning rada ngresula, suwen le ngajine, selawan. Nah, ngono kan yo iso ngono kuwi. Ra sida amalmu, tolak neh. Lah, menika itu makanya selalu diliputi mukhlisina lahuddin dari awal, tengah, akhir. Ada nih apa? Alhamdulillah, bismillah. Nek setan masuk, fasta'id minasyaitonirrajim. Kowe nek ana setan sing ganggu, mulai ganggu, ucapkan a'udzubillah minasyaitonirrajim. Nek ana sing ganggu ngono kuwi, mulai tidak ikhlas, ucapkan itu, ista'id dengan membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim itu. Jenengan badhe nesu karo garwane, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ojo malah ditambahin nesune. Nah, menika itu adalah setan. Nggih, pramila menika ingkang kita aturaken lebih jamnya. Dan terus menika mudah-mudahan nanti menambah semangat kita di bulan Muharram ingkang badatan hijrah, muhasabah diri. Nggih, saya simpulkan bahwa kita beramal itu harus adanya keikhlasan dengan doa tiga hal tadi, monggo ditindakake nggih. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. Hidup kita dibuat nikmat dengan apa? Sandarkan ke Allah Subhanahu wa taala. Kita sudah mengucapkan bismillah. Nek ada setan masuk, ucapkan auzubillahi minas syaitonir rajim. Makaten, Bapak Ibu ingkang kita aturaken, yuk ndonga dhateng Allah nggih, ndonga dhateng Allah. Mudah-mudahan ingkang kita kaji menika wonten manfaatipun lan sagedipun amalaken, lan kita awali kanthi kita maos lahumul bibarakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin wa ilahana wa lakal syukur wa lakal hamdu. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad. Allahumma inni as'aluka bi anni asyhadu annaka antallah la ilaha illa antal ahadus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ighfir li walidayya warhamhuma kama rabbayani shighara. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Duh Gusti Allah, paduka ingkang paring napa kemawon dhateng kita sedaya. Kita nglenggono kathah dosa paduka dhateng paduka, ya Allah. Dosa terhadap ayah bunda kita masing-masing, ya Allah. Dosa terhadap ayah bunda yang masih hidup maupun yang telah tiada, apalagi yang telah tiada. Sungguh kami belum menjadi anak yang soleh, ya Allah. Masih banyak kata-kata kasar kami terhadap orang tua kami. Ampuni kami, ya Allah. Kami ingin menjadi anak yang baik, ya Allah. Ampuni juga terhadap suami, istri, anak-anak kami yang masih belum baik, ya Allah. Masih belum taat kepadamu, ya Allah. Masih ada sifat yang kurang baik dalam dirinya, ya Allah. Maka ampuni kami, ya Allah, sebagai orang tua, sebagai seorang suami, sebagai seorang istri, ya Allah. Maka berilah petunjuk kepada kami, berilah kekuatan kepada kami untuk hijrah, ya Allah, sehingga menjadi orang-orang yang Engkau muliakan di dunia maupun di akhirat kelak. Rabbana. Afrigh alaina sabran. Ya Allah, berilah kita semua kesabaran, ya Allah, dalam menghadapi kehidupan ini. Allahumma tawwil umuruna wa barakatil iman wal Islam. Berilah kita semua umur yang panjang, berkah dan barokah. Jauhkanlah kami dari bala wal wabak, ya Allah, dari corona dan sebagainya, ya Allah. Berilah kami kesehatan, ya Allah, sehingga dengan sehat ini, ya Allah, kami akan dekat-dekat dengan Engkau, ya Allah. Semakin sayang dan cinta kepada keluarga kami dan cinta kepada Engkau dan semangat dalam ibadah kepadamu dan bisa merasakan indah dan nikmatnya dalam beribadah kepadamu. Ya Allah, seandainya Engkau menghendaki kita semua, ya Allah, akhirkanlah kita semua dengan husnul khatimah. Akhirkanlah dengan husnul khatimah. Wa adkhilhum jannata ma'al abrar ya khadiyu wal hajat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Istajib du'ana ya maulana ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin summa alhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten Bapak Ibu ingkang kula aturaken nyuwun pangapunten estu menawi wonten kirangipun anggen kula matur kepanggih malih wonten sanes wekdal sanes kesempatan. Aqulu qouli hadza fastaghfirullah wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.